Ya kaya sing duduk kuwi kok. Mereka disimak kadang-kadang Cakra Ningrat Fans Club seluruh Nusantara. Sak Indonesia, sak dunia iki mau. Niki salam kula kanggo penggemar Cakra Ningrat ingkang wonten Norwegia. Norwegia, Yunani, Arab Saudi ini mirsani jenengan sedaya dalu menika. Juragan Koperasi Pangestu Pak Purwoko Rumbut Malang Rembang nggih. Matur nuwun. King Magelang bagus. Pak Rukani Semarang king Lampung Pak Agus Kentus. Pak Agus Kentus nggih, Pak Agus Kentus. MC Sragen. Dudu Lampung Lampung kok dudu. Mas Anton Sugiarto Pati komplit aja sembah. Iya. Ora lali iki disimak saka Jakarta Bengko Bogor. Bapak Tarno tanya saya. Pak Jenderal. Oh, Pak Agus. Pak Bambang Sutrisno. Nggih. Kali Pak Mardiono. Oh nggih. Wonten Pak Eko Bilowo suruh Kubang. Oh, Pak Agus iki kenalane sapa-sapa. Oke nek salam-salam 2 jam iki. Terus. Nggih, menika minangkani pamundhutan kuwi ya menika saking Guru Jaya Dipatran Sugi nggih. Saking ibu-ibu PKK kala wau sampun saking Mbah Lurah Manuk sampun. Coba Elisa karo Mbak Ida Beda ya iki sampean berdua iki mbok Nek iki Sasi. Lek mau nembange apa jenenge nembange lho langsung main kita udah lho. Lah mbok omongne. Oh jadi ya bahasa bocil main kita. Masa tapi oh iya. Mbak Ida kalian Mbak Elisa menika gadah pentingan piyambak. pelok. Bidis poti jogi. Oke, siap. Kita palingkan Mbak Ida Lala. Mbak Ida Lala. Botomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sanggengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Dulur kalih Mas. Sopo? Mbak Ida Gipsi kali Mbak Ida Po. Iki mau spotnya lagunya Mas Jokliti. Yes, Esem lan Guyu. Tujuane kok Cakra Ningrat yo ta. Loh, pripun to? Kula niku nek gawe tembang improvisasi, Pak. Oh ngono ya. Oke, kaya ngeten iki lak teng pelok ta niki. Heeh. Coba Mas. Tendang ono. Hari. Kowe iki mari ngrungokke babalan. Mangsane. Kene. Mbak Ida Lala, apa sampean iki? Barang. Coba Mas, langgam ya Mas, langgam. Coba kene. Tresnanono aku jo nganti sliramu ninggalke awakku. Pirang-pirang wis tak tunggu nganti sprene ati kangen atiku. Resepsi dong. Nah ini lah resepsi dong. Pokoknya oh tak golek. Penak-penak kok soal resepsi. Terus Elisa, kamu ngapain tiap malam kok masuk ke tempatnya Jogluduk? Apa nggak ada laki-laki lain? Enggak, memang sudah penuh di laki-laki sudah penuh. Oh ini musibah kok. Ini jangan cara aku baik. Iya. Ayo, Bos. Ya ini mau SMU. Permintaan terbanyak Lestari. Oh, Lestari. Lestari mereka menaiki tim Ponorogo dari sangat dipun pinangkani, Bos. Sebabnya Mereka disebut Gatot Cendana, Nopo Jaya. enggak jenis bis. Gula bis toh, ngawur lah. Sakit ya? Rempel. Saya. Mbak Indra sakit ya? Insya Allah, Mas. Merpati apa hijau? Kekinian itu ngawur. Coba Lestari.
pakai lestari. Salah kok kita sulit tulang. Kayak Mas Bilong ya Bang ini. Terus aku ngene. Coba Lestari Mbak Elisa dan Mbak Ida Lala Dados. Iya, kamu ini memang cakran. Sudah tidak diragukan lagi. Lestari. Drama Indonesia Joyo.
Jenengan menika ingkang saged dipun wastani dalang cerdas ini jenengan. Kepiye Mas? Iya. Dua karakter vokal dijadikan satu. Lho nek tak kolaborasi. Kolaborasinya bagus kayak Mbak Idala lagi karakter vokal lagi seriosa. Serius. Saya sendiri si Elisa. lagi seriosa lagi seri Aitali tadi simang. Lah wis iki. Nah, ini saiki bocah telu iki Indri Lila Melani ini. Ya. Oke, Iki saya gadis-gadis kabeh. Sepotijo. Oke, siap.